Monggo Mas Farida diarani katuraken sesarengan kalian Madya Laras. Bangga eling gunung Mas Farida iki atiku kebacut lara merga kowe tega mantala apik momong ana lambe jabolane katresnane ning arepku kowe tresno ning burine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepati mripatku aluwung aliya kowe timbang dadi klirik salawase biyen madu dadi racun racun dada tatu dadi wong tresno yen dilarani yen kuat aku golek ati aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepati mripatku aluwung aliya kowe timbang dadi klinik salawase biyen madu dadi racun racun dada tatu dadi ketun wong tresno yen dilarani aku golek ati masuk nggih taping gunung dipun bawani Bapak Yani saking Kalitalun ngregayaken suasana wonten dalipun Bapa Talim caping gunung nggih asli saben bengi nyawang konang yen memajang gawe janur kuning kembang wae waton gunung cape gunung Pacitan sarwi jenang panas sudan sing endek lirik sing dhuwur lirik penonton
Penontonnya padha ngelirik. Serku kowe ngelirik aku ngono iki. Panas udan amping-amping capek gunung misola capek gunung ela bapak inu mane banyu bening panas wis diombeni gareng vodka Pak Gasek Pak No ngene panas nyanyine ra apa-apa ya ta Mak Li nggih ayo semarak ingkang nampi sampur monggo kula aturi jumeneng wonten sasana jamane berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silih capek-capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa kanthi rejo dening nora ilang gone padha apa lali so nang gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung sik
Nyapa mati guyu aku iki. Kok guyu aku kepingkel-pingkel iki nyapa jare. Halus. Iki napasnya disebut tuwak-tuwak iki bocah ambruk. Syukur bisa nyawang gunung desa kanthi rejo dening ora ilang gone padha lara. Iki kok ndak nambel nek ya ora apa-apa. Regang sana wonten dalemipun bobo. Talim Ibu Utmiati. Ayo Inayah sesambung lawe. Asik. Ayo. Dimas kula nyuwun pangapura mung sakmene pokasane nyambung tresna mbiyen kandha kowe manismu ing janji ing nyatane aku ora bisa nglakoni pancen lara rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kapriye ora bisa diteruske timbang gawe gadon tembe burine bajek Mbak Nur manjing saduluran tresna kuwi ora kana nggo dolanan kabeh mau anggep mung ngimpi kisah tresna sing tau dilakoni tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal pepujanku ngelingono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo donya kepranan barekang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundha yuswa aja citra wong citra bakal
Makane saprene nalar raitaku keno beling samun pendo jalma joglo ngulat para ijen laku ing bakat najan nganti tuwa pikun wawayangmu mokal bisa sirna lumeng keteng panyawang katon saben wayah tan kena sinamon prekolan kulon kota gumuk kidul dalan lan jendela senta kae saksi bisu lan tetesing loku sasaturungake Lajengipun aja digondali kunjuk dumateng Bapak Gareng sing duwe campur sari kidung mustika melos
anduweni sewu cara bakal tak lakoni Sawiji wong tansah kudu sabar lan ngenani yen mangkono yo bareng dedonga anyar nyuwun marang dewa tresna anyar nyuwun marang dewa tresna matur suwun Setunggal mawon. Nggih, ngapunten Mbah Jani niki wonge aku ndak diladeni iki nyatu gregeten ngono. Titik mawon. Aja digondali. Nggih, nggih. Aja digondali. Nggih. Ngapunten mriki dipethom mriki kalih warengganane kalih duete cowok. Cowok. Ayo. Aja digondali. Khusus Bapak Gareng Sukaca sing duwe kidung Mustika. Kalih Ibu Sutriani nggih. Sutriani. Sutiani napa Sutriani niku nggih. Sutiani wis aja ngalih saka kene yo kowe kok. Iki Sri Murti enek tine aku yo wis bingung. Nggih. Ayo Mas Gareng. Semarak, semarak. Nun nggih. Ngapunten Pak Suhadi. Aja digondeli nggih. Pamundhutipun Pak Kancil sing arepe duwe gawe ya niki. Tanggale 18 tanggale 19 bulane Agustus. Oke. Malam 20 nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtik ing atimu pasar jo tuku ciper jo samar yen rata mikir aduh dek aja kuwatir manuk gagak kok ngaku murah pancen sengaja murah dijak aduh sakit hatiku ana kadal roti ndang tak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli
mikir aduh dek aja kuwatir aduh dek aja digondeli pundutanipun Mas Gareng ingkang kagungan campur sari Kidung Mustika monggo ingkang ngesaken Kidung Mustika Lha nggih matur nuwun damel gregengaken swasana Bapak Tarun bakul bir Monggo ingkang badhe lampau wonten dalu ketalin mengke tasih wonten Mbakmu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang